Sutrana budaya kakung Sumawuna putri kang dawuh kinurmatan. Kanthi suka ora narik begali kita saged bebagian malih kaliyan keluarga Bagel Ketoprak siswa muda budaya kaliyan Ketoprak Marsudi budaya ingkang sirbat Ketoprak Marsudi siswa budaya. Para sedherek kakung putri kang dawuh kinurmatan, pagelaran Ketoprak ing dal punika pinangka sarengan hamengeti atakipun sanggar seni Tirta Siswa Laras ingkang kaping 19. Para sedherek budaya ingkang tansah kinurmatan, ing dal punika saking Dewan Dalang kita panjenenganipun Bapak Sugiman kepareng badhe ngaturaken alampahan utawi ira-iran pedhut Keraton Sendang Arum utawi tumbak Kyai Buyut. Pangeprak adhedhapet dening panjenenganipun Bapak Sutarjo, pangrengga swara panjenenganipun Bapak Duda Asmara. Kairing karawitan siswa muda laras ingkang dipun pandhikani panjenenganipun Bapak Purwati. Nganti swantening Swarawati panjenenganipun Niken Supatmi kaliyan panjenenganipun Nimas Landani. Para sedherek budaya kakung Semar Putri gadhah aning alampahan pedhut Keraton Sendang Arum Wawirayan tumbak Kyai Buyut. Atekan sepisan gambaraken ing Kabupaten Cempaka-Pura. Adipati Candra Kusuma kadhedhaken panjenenganipun Bapak Sugiman. Patih Candra Praja kadhedhaken panjenenganipun Dimas Mulyono. Tumenggung Jaya Sampeka kadhedhaken panjenenganipun Bapak Prapta Tuminem. Jayapati kadhedhaken panjenenganipun Bapak Yati. Jayayuda kadhedhaken panjenenganipun Bapak Pantes. Joko Suwala. Suwala kadhedhaken panjenenganipun Bapak Kristian Slamet. Tumabak adeking utawi gejeran ingkang angka kalih anggambaraken wonten ing Kraton Sendang Arum. Sang Prabu Tirtanegara kadhedhaken panjenenganipun Bapak Sutarjo, Patih Tirta Praja. Patih Tirta Praja kadhedhaken panjenenganipun Bapak Sri Widodo. Widodo Praja kadhedhaken panjenenganipun Dimas Peni Wirajaya. Wirajaya kadhedhaken panjenenganipun Bapak Suparno. Dewi Tirtasari kadhedhaken panjenenganipun Ibu Warsi. Pangeran Tirta Kusuma kadhedhaken panjenenganipun Bapak Siswa. Adegan angka 3 anggambarake wonten ing padusunan Tarangduren. Kiwira kadhedhaken panjenenganipun Bapak Jimin utawi Bapak Dono Wilapa. Kuntara kadhedhaken Bapak Mitra Slamet. Kuntari kadhedhaken panjenenganipun Ibu Sulistya Rini saking Ngayogyakarta kadhedhaken. Adegan salajengipun gambaraken wonten ing Gunung Kelir para Brandal. Lodra kadhedhaken panjenenganipun Bapak Tasna. Gendra kadhedhaken panjenenganipun Bapak Yanto Wigu. Harpat utawi dagel panjenenganipun Bapak Duda Asmara. Kabantu panjenenganipun Bapak Supri Kampret. Nyi Wira kadhedhaken panjenenganipun Ibu Darmini. Mekaten para sedherek budaya menggah dapokaning alampahan pedhut Kraton Sendang Arum tumbak Kyai Buyut
Mengga awan lan seni pementasan yang dalam punika kula sumangkaken wonten so andika sakupas kecak agipun pinarak lenggah sinambi amirsani pungkasaning lelampahan pedhut keraton sendang arum wilujeng mirsani ngantos paripurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningali para kanca-kanca niku ora padha tembusan ku sukses. Niku dhewe kepengin depanku mulya. Dhewe kepengin depanku kabeh kanca sukses iki kok kepengin terus bilang kanca-kanca iki itu ini kan yang gados raos kula ini jadi kowe iki mergo tidak sama jangan cara dulang kanca-kanca ning nang nika ya iki wis dibutuhne karo sakit terus sari kono kok terus nek kowe arep dung ora jelas ora kowe gak perlu ngono ya mula sapa bapakmu kowe kepengin duwe anak sing iki iki yo duwe anak karo pianto sampeyan wong duwe kagungan baik kalau wong sing dipendolo sukses terus kepiye terus kuwi lho
sederhana suara Kadipaten untuk suara kebenaran di Roma ya muka wae Roma iki dikare anak kula ajeng iki Roma tak ya betul jadi besok kepengin mulai apa ya jadi gue besok bisa gue kalian yang ngomong paribasan mikul dhuwur mendem marang wong ya tak perlu ayo nonton
sliramu ngadep ana ngasa. Ora lali tansah ngaturake harmo bekti kanthi larat timpan. Amung pujo pangestu bae tambah sak Iji pikantuk berkahipun Puncang Jinabat Raharjo Swangi mugi anggen kula ngabdi wonten ing kabupaten Kalbar. ayo ka api Iji sambut turun sampai kira padha winantu gas ngadepmu ana ngesami Amo udah pames tamano. Akhirnya hantan wangi ngadep orang asam. Tidak tuh semua untuk wangi ngadep orang asam. Tak tompo kayu akan partai kula kan waktu dino iki dino kang tegese aku menimbali para punggane kadipaten saperangan supaya ngadep ana ngesah iki ana bab sing kudu ndak rembug beban panunjuk wonten patutukan. Dadosaken kanjeng malah bilih wonten ing wedal menika mitra ketang menika dereng titipan sampun suwati. Namun begini wonten ing wedal menika kawontenan siswana sak kirane. Namun garis akhirnya yun pangapunten menapa anggen kula ngabdi wonten ing sopan kula kata kepatan menapa sebabé kula sandang dhateng panjenengan menika menapa padha pramila kok bilih wonten atur pangandikan babagan apa aja mung tak anggen sedaya para manggapi semoga kula atur enggal-enggal sejarah bab toto kapajan aku percaya orang kabeh para punggane kadipaten yen to kabeh wis padha tindakake jejiban manut pataki kula aku di balik kabeh para punggane kadipaten sapiran ora bab Yoki mah perkara anggonku ora kuat ana ngerso dalem tanpa bukti kono sendala babagan kanjeng panjenengan boten kersa rawuh boten kersa sowan wonten ing kraton kula kene sampun digantung menika wis tronton ora kuat ana ngerso dalem pramila menika saking menika iki mawon dipun ajeng-ajengan disinuwun kados dipindhan boten sowan menika mila saking panjenengan inggal-inggal pedhah sowan wonten kraton Sendang pancen bener unjuk aturmu kangge mah awet aku jumeneng dipati oleh Kadipaten Cempaka Pura sing paring ketugas Sang Prabu Tirta mula aku kudu ngendikani
Sang Prabu Tirtonegoro. Kamu ini, ya betul. Kalau sundikan itu. Pedang itu beres ada. Ini ini baris sebelum tahu. Lajeng kerja dengan kabel itu punya kerja. Kemudian sampai ini pulau Kanjeng. Seliramu itu mungkin sing dilaket kono sap. Mula saben aku nimbali para punggane kadipaten seliramu bakal uga dak kembali. Mula seliramu dak keparake tawe-tawe bab perkara iki. Dadi terparek iki lepas dengan kaya. Ya, matur. Dan perjanjian itu penjenengan ingkang menggunakan sinar. Iya, makan bener. Aku jumlah aji oleh Kadipaten Kembobo Biro Sang Prabu Tirtonegoro iya. Maksudnya? Ya begini. Kemarin saking saudara menaiki boten sebelum sedaya para naga. Pulau kita penjenengan dalam berkesan porno masih pun legah babakan kesenangan itu berdiam pada Indonesia kau tak salah corona dong corona ingkang wonten sami diri pramila paring sakit penjenengan dalam kemana itu sampun kula monggo penjenengan pasti ninggal abad itu apa jadi setar apa dilakukan praja ya kepiye ayo kamu sampe aku pasti tegak kuat makin kenal dengan aturan ada penggalian gaya maju kan pulau rayu itu ini menawi kula matur kagem iki monggo menek boten pawas menawi aturan jalan yo kepiye Pak kepareng ijo lamun wonten perilaku Kebangun jero sampai dia kula sampeyan iki umur wis tuwa. Oh, nggih. Wis pirang taun nggon ngabdi kata kembangan. Saya dia wis manut babagan cinder itu babagan sawah. Sing dia kok nalika semono nggonmu dadi tumenggung ijazahmu ijazah palsu. Malah kula mboten terima ora. Nek coba kaya mangan sak yo ora ana. Minggu dene kowe iki kudu iso benerake marang sesimbane kaget Pak. Piye kaget Pak supaya iso dadi ayo supaya ora dadi paprangan karo ing kraton Sendanaru. Yen nanti gede cilike kaget Pak nganti bali lho. Tidak dipaprak. Mesti tidak dipaprak. Apa kira-kira ramai wali perang? Ibu juga bukan pernah kok bersifat.
Proses akan ditarke, yang gaman proses itu kan aku. Kuwi nek miturut aturan. Nggih. Ini mesti ke wae, mesti dari patranya. Mergo kok sendangaro kabeh. Aku ora ngersakake. Anggonmu padha karo Pak Dudun ana iki. Ning aku ngersakake. Penemumu kabeh supaya anggonku ngasta panguwasa ning Kadipaten Cempaka Kula bisa menggarake kabeh para kawula tanpa nggarikan. Nyuwun pangapunten, Kak. Ku tak matur nuwun. Kepiye? Nalika semanten Rama Dalem dados adipati menika ingkang jumenengaken menika Sang Prabu saking Sendangaro. Panjenengan cedhak manut dhateng Rama Dalem puni cedhak pasok berbekti wonten ing Sendangaro menika pranaton gati. Menawi mboten panjenengan mboten kersa pasok berbekti naminipun panjenengan menika mbali mboten. Apa yang tak menggale kanthi weninge ngati pancen bener untuk ature tumenggung kaya sampe kok jalaran aku jeneng adipati ora Kadipaten Cempaka tanpa disengkuyung kabeh para kawula lan para tunggawane Kadipaten Cempaka kula aku ora bakal Kanjeng kula dados abdi kepatihan menika sampun ganti. Kula sampun ngertos ninting babagan ing leres lan babagan lemah. Mila saking menika panjenengan menika badhe nerasaken babagan ing lemah. Menika kula boten alijani menapa dados kersa panjenengan. Waktu dina iki ing Kadipaten Cempaka Kula panguwasane tunggal. Kula kowe kudu sarujuk marang kesatu. Yen aku bakal barelo ana neso dalem Sang Prabu. Jan kemawon kula mboten sarujuk, kula mboten alijani menapa dados kersa panjenengan. Yen seliramu ora sarujuk marang kesatu. Alungguran bakal dak kan kowe kudu lunga saka kabupaten. Menawi ngaten mboten menapa kula mboten dados patih dalem menika mboten menapa. Mboten paten pun iki. Kowe sing marai gawe muku-muku kan gawe patih. Nyadong jauh saking kesopengan. Yang pancen seliramu ora sarujuk marang tetamu. Kowe yo iso lunga saka Kadipaten. Nanging kula sekolah namung ilmu tabel. Nanging rumah aku menawi penjelasan sing anggap kula pesengger penjenengan menawi penjenengan boten berso dulu menyadun kaum saking berso penjenengan berso penjenengan yang kok kabeh Manut karo kersane. Umur kowe sampe kemarin. Opa kok.
Mandiring pribadi ning Kadipaten Diponegoro. Nanging ing Praja Sendangarum iki kagungan Pusaka minangka lambang Widyayati. Yo kuwi angkaran Mbak dipun kabari. Amangka pusaka kuwi wau pusaka sing ampun bebasan ditawakake segara asat banjur Perkawis pengendalian pas langsung lengkap mengenai jalan untuk kenapa pemilu yang ini sopar yang aku ini sama makin sopar kau boleh dadi seliram besar mereka doyo budidaya supaya pusaka kuwi mau tumandha oleh Kadipaten Cempaka Prawono banjur kanggo cara sing kepiye aku bisa ndarbeni pusaka kuwi mau kemudian Boten pusaka menika dipedhot menika lho sedeca dadi pusaka tumbak Bunjerot sing dumunung oleh Praja Sendangarum kudu dibuka supaya aku bisa ndarbeni pusaka kuwi mau. Nanti sapa sing wani dusta pusaka kuwi mau dalaran prajurit ing Praja Sendangarum kuwi prajurit sing dambe-dambe prajurit sing luwih apa ana tambane wonten jaba sapa anakmu mangke kan tapi tenan iki kula yang dulu aku njaluk sare anakmu oke karo bapakne yang beli anak kan kaya mang rumiyin kok nggih kados rumiyin banjur sapa nalika jerapan untuk diri sapa kula swara jin swara nalika seliramu dak wisido pinangka dadi tumenggung mereka Kadipaten Cempaka isih cilik nggih tak tasayu bener swara ayo dalu tur aja maju maju kene untuk maju rasa lebih manut unjuk ature bapak apa bener kowe saiki duweni kuat
Biar lah benar benar. Uji. Kanjeng Adipati. Mereka anakku kok. Dadi kowe saiki kowe niku aneh. Iya, kalau aku ini pun dulu kayak dari Soekarno dan Kadipaten itu biasa kalau kabarnya itu bahasanya pun nyatu di negara mau beli bapaknya tak biasa itu aku kan Gandeng kowe bisa itu kewanen sing duwe yang sakupo ndak dawuhi supaya dusta tumbak Kyai Buyut ana ing Praja Sendang arum dusta tumbak Kyai Buyut iya kamu pegang sedih kamu kan maling yo sedih kok nek kowe bisa nganake tumbak Kyai Buyut ono mesak dan ganjaran apa wae bakal ndak tunangan satu sagap sangat jelas yang satu waktu dino iki njalo tumuju oleh Praja Sendang mangsa borong anggonmu dusta pusaka tumbak Kyai Buyut sing dawuh nyuwun pamit Dadi kok kepatien ing Kadipaten Cempaka Pura yen sakupung seliramu supaya dadi patih ora ing Kadipaten Cempaka Pura sapu kepada menunjukkan yo piye yang babakan kepatihan ngaten pulau itu kok bosan capek beramai jalanan pulau langsung sudah dengar abdi ketemu bosan pantas menang itu cuma itu manusia berjati patih hakatnya pulau itu pakai foto-foto ngaten gimana malah pulau itu jadinya kita bilang jiwa nanti kan bisa kayu makor mungkin iku sadar dan penunggu amin jenang terak dulu itu aku amin penunggu sing cina ketawa mulus prayogo yang seliramu pinangka patih orang Kadipaten pinangka bat-batan anggonku babat adil orang Kadipaten Cempaka ini ya tau dengan dalam yang paling menarik jamnya kalau itu ya surat itu aku jalur pati karena kalau mengabdi kemudian sama ya ini penting penggali penjenengan yang paling akan cuma tinggal dulu aja berikut balik oh tapi ya jadi masih kurang
hubungan kepatian tak paling aku marah belum mati cuma guna sampai ke tiap ageman kepatian semakin jauh kepatian wis dak parah parah tekan iki kok jujur iki ngakal kami kilo bener nek kono nang dalan ngapal asal kurang lanjut awat-awat ono lakune semolo anggone bakal hidro tumbak saya tambahin panas nek aku ningkake gawe ya kaya sapa iki jane aku ngerti kok iya
Oh, bapakku. Terus pundi Romo? Yang kowe iki sesuk kaya Romo. Kaliyan. Ora mung kanca-kancaku, kanca-kancaku kumur. Ora mesti tau. Kumur kok kowe duwe lah kumur setahun. Kebiasaan itu jane gawe kajian tapi kok jane wong jane kepeksa ngomong. Jane kok saya tidak mana-mana sampai jane di. Tak yo ya. Kekandane itu. Pancen awake dhewe kudu ngono lakone, piye to? Wis saiki wis kaya wujud. Kok aku sik ditoke ngene, alah satu kuwi. Aja semene. Mas tenang ngopi.
Tangki menangan. Mantap jadi. Sok dan sok orang itu dengan hitungan. Untung itu. Kamu kucuk, gurawan panang pulau tidak terkaya kelihatan tinggi, putra buka bagus, terbagus. Wah, Pucuk, Bamul, namun sumpah jangan untuk rumah paman berpangan juga kalau ini semua boleh jauh sandang ini pun paman kembali ambil tujuan senjangan dua kita kalau dipun paman nyatanya pun sandang ini paman kembali ke tujuan ini senjangan karena tak ketika ayam tapi namun paman itu pinter pola dan ampun ngantos ini tahu sangat ada benar-benar paman berikut paman itu sabun nilai pensiun kata sinatun paman berkata belum sabun makin mabuk sabun berkono kenapa disebut berkono punggawa itu mortal hutan kenapa itu sehingga kok dia bersama dari kalau tasnya ngambil ini gitu kalau kalau jaga-jaga kok bisa mana satu ini satu nanggu kok itu ada putar tidak bagus itu pulau ini tak apa nunggu jadi ngomong matang mapan oleh sejak tapi paling ujung lepas kasih dia dikalaikan sapu katanya gadis beliau pernah ada produksi sedih orang produksi di sidangan sampun ketinggal atas tapi tidak tidak sama lagi saupami dari dalam sidangan kalau kita tarik sari supaya dipersaingkan ini KPK Putra di macam itu yo koyo ya kowe pinongko cici-cici putar tampil tak bolo-bolo pinongko jelas mlintir kawin bali atem iku anak kula pun sampai persis kalau itu tinggali Yosman pun bisa Dewa Semanten pulau mengerti siapa pulau dicari siapa lari begitu kongsi jatuhkan kalau lihat jadi ngambil kata sapu pun datang itu sapu tempat ambil itu masukkan tambah 100 sapu pamit lu tuh kemarin muncul sih mereka malah juga kalian rausanipun para sentono para pangemban pangembating raja dalam para bupati ayo pilih ingkang siwulipun
Estunipun sampun sering yuswa. Ije kang menika bilih wonten kersaning penggalih. Golirane mana panjenengan badhe mandhap saking jamparing kencana lajeng dados panampangan sekolah pungkasan. Panganten kowe pangaten. Kowe tak terpakai. Kowe tumuli bakal menengake dipakai. Kan kowe mikir kami bahan pokok nemone. Jipun sakaya dari pun mengko menopo benjang kagungan sampean anak mas sang menika kagungan panjenengan ingkang monggo sakaya kaya kamu iya, kamu tak pakai dipaham. Mengangkat salam sakit sakit di polis panik ini. Tubuh kita hati ini kok mulut dari sakit. Amat sih. Bukan sok-sokan di negara kita. Bapak ngasih saya. Manu. Terus dari sakit kalau terus menyukai mana keputusan. Kalau terlihat jalan. Kalau kerja sinar mungkin. Oh, ya. Oh, Tuhan. Tuhan. Sampai mana Tuhan? Ini yang kuat kami takut. Mereka keberapa itu? Kamu, nabi kami. Kowe tak mundur supaya doyo doyo. Nambut kilangan rambut. Mudang sasi firman besok. Kinoko pamer varian kowe gubernur lain. Pendang. Romo sing golek ati. Mawas wanita putra aku ngendi untuk dipakai. Kono takut. Dodok kantor ini minang jambe suwe. Sampun baik pokoke. Proses mana kira dari beruntung. Sejari mana juga ini pasti dari sana. Kalau betul turun dong. Kowe Bang, ulapi mulai tentu. Enak mas, nuwun sewu. Kalau tak tutup sembur, mungkin dados kepokan jaratul nikah. Lajeng juga kalian hasanipun Romo sampeyan. Panjenengan sampun ngancik diwasa. Sampun pantes utaminipun ludan sawijining wanita sepisan ingkang nampa kalih kersa jembeling nata uripun jembeling nata menika menika wonten utawi menawi sampun kagungan kula aturi nyanggai dawuh punika Bapak Kanjeng Rama Yudhistira. Proses manah kula pun mari tetap mati kepeksanipun dari bagian kowe ora tumuli kok mau panggadane pun Rama yen wis kuwi darbe prameswara tumuli tak menengake aji cendangan pun Rama lan sampun munggah bakal manah sepisan meneh kowe tumuli tak kono pramake
Dari kakak lampai loh. Dapat tuh. Pakok. Kowe badal dhewe ngono. Pasti rasa malah dari Romo marano toporo kamu loh, baik. Pamen marano keluarga rapi itu Romo ratu takut. Saya semua tapi sana kowe tumuli para Romo kagungan garwa kanggo jajari nggo bahas meneng aji oleh pendak. Ora sago mati dia. Iki tak pandai koyo tapi condro foto tepokok podo minatu basuki wangu ijing pikarbut bergaya vulkan melakukan sesuatu sambil tak kompo dari kompo tidak selalu tahu ya sopo kok pindah ada ke panjang itu dulu pulau situ pulau nanti Bali coba mau kerja terus dulu negoro terus apa ya kurang apa pada kepada menjual membantu sama menikah semua tunggu menikah Pak menikah ngawut lagi ingkang berbagi pun ingin menikah babakan remaja enggak lagi pilih kan dengan dipati menikah sampun dan tawis izin menikah digantung buatan kepala sopan ingkang kadang kepalipun bagi balelo buatan paling buatan caos jatuh ke jenengan udah cetak ausih dipagi tahun 2010 bakal menceritakan ranatani sedang apa benar tahu kan Amin banget bukan kira-kira angin pulau jatuh kan juga dipati kan juga dipati bukan dan jatuh atau
malah kono darah pun nggih menika pun itu belum sudah sampai kok. Jadi kalau pakai berkah itu kurang becek. Soalnya diminasinya jadi kok diminasi itu. Lalu kenapa itu matur ikan nasi sakit begini. Watak itu pelajaran ngaten itu. malah piye malah kepala nggih kula dados adip pati kan paten mboten malah kula pun dadi kuwi dipocok ambung rangkane tondo semua singkat tapi kuwi suwane malah nggih yen panjenengan dikecake dening tondo gue tak keparang sampai tolong apa ono ini penjara bebantu omalan buat kerepotan ini kartu penjara amat lu kan bener-bener tanpa tondo itu semua bakal baru toto jaga nih tondo itu bakal wani rasa balwati matur nuwun dengan malam paling datang kula inggih menika babagan kawat-kawat keraton balik tapi di Semarang ono suan bapak Patuh bening senjata patuh bening bening betul-betul membedakan anak kelompok terus semua abdi kebokok nila akan mari coba semua bagian dengan terus kelonggar motor suara abdi betul nabi kayak gini bicara sakit itu pun dah larang-larang ikut sih lagi sakit ikut lacak ikut sih baru menjual bicara pun usaha sakit gitu stop penjelan tidak tidak akan sinten ingkang badhe dawuhaken dhateng perjuangan ingkang padha sisih tadi malah aku susah marangku toh ini toh 21 kuping penjara boleh ofisir orang dunia itu
giling apa ya tuan ngarep gawean aneh mengirisasi sampai itu sisi wetan itu kota ini sangat baik hasilnya sisi wetan jeneng manggon online kali gratisan kaya kene ana ing desa Kalang kene gawean musik wigati ya Lenanur yo meni sampe kabeh itu hasil tapi pangan pangan suatu-suatu penaikan kok sampai panggung area bosan bagi orang ini diomong yang sih tapi orang terus ante prestasi ante karben kena kanggo saka parane kabeh ngomong sik ngomong orang tanah ya kamu tak jawi ambil pulau tapi kalau itu pulau sampun berapa ada di oke nomor sekarang dan kena layo kawian boyong musik tak anti kowe belum kuruke ngomongan ing desa Kalang kene gawean kono kuwi gawean mergo cara lan surming desa Kalang ing desa kuwi kabeh orang mugo orang ngomongan kuwi sak kancane yen to kabeh para ngomongan yo saya kok kamu impor yo podo budidaya amprih duwe pisan pamrinte iki biasa bakal nggawa desa Kalang kene nanging kulo wanti-wanti ojo nganti para ulama ayo kowe jokan bakal ojo nganti yang enggak kampung lain kok kaya koro kita melaku paul berani ngegoro mergo menawa-menawa kuwi kabeh padha ani kuwi enggak kan nerap paul berani bakal kurang jenenge desa Kalang ini ya menika harus hati jawaban namun kemauan di orang ini mesti kemauan dari apa jawaban ini kalian yang boleh bangun, lanjut yang
oke mergo kowe ana kang duwe iki bisa dadi contone kabeh para wanita wong wadon sing manggon ana ing karang duren iki mau sambung-sambung ketemu syukur yang mengkono jadi pegaweane wong wadon iki ora mung masak tok ning apa gaweane wong lanang sik wong wadon iki yo kudu cawe mergo ing saiki wong wadon kuwi duwe gawean campur karo wong lanang kudu bisa pranata kanca-kancane amprih bisa karang iki yo sik lanang yo sik wadon padha guyub amprih bisa carane bisa karang dari kamu tua itu mati kesel iya kabel saking jamin itu bisa jadi kenapa biasanya sama sembuh banget kerjanya ini sakit lelaki Gopro dari Yusuf saya masih kurang Bapak bos pirang-pirang ini maksudnya nyawang perahu kok koyo babakan sih oke sawah ini kebetulan apa susah mergo mikirane abote gawean orang iso kalah apa mikir cuek ing sandangan sik aku durung yo ayo sampai menarik lo bagi aku pokoknya mau sing malang itu langkung-langkung sampai itu simbol wajah mesti dikemari sih selamat diri Pak Pulang kata Bapak wong tuamu anakku yo loro kowe kawan mestine menawa anak duwe kekarepan apa sik aku durung bisa minangkani yo sampai kerjaannya anak itu kan maka namun saya dapat mencari saya ambil pengelolaan bertentangan ambil tulangan bersama kulit sabit pengelolaan sini pun sambil digorengangi ambil kita iya kamu ada kenapa sak kami itu kami dan perkara kowe besuke apa gunung ana bisa karang kan apa kepengin biasa lalu cuman kan menawa pancen kowe dadi kalep kepengin ninggalake desa karang mikirake ini yo prajo harus banget
kalian paman. Dan kulit bucak sekon so kemudian wis pengalaman Al-Samsun soto so munggah tunggu terus apa kuwi satu kenapa saking maling budaya kok Orang menek, di kalian kurang sip cocok. Kowe gawe kesalahan kepingin nyambut gawe orang bojo. Allah kalangan. Wis dinompo masuk ditanggung. Kowe jangan tinggal kita sangat yo besok alam yang jadi dua orang bulan gawean lali galake sekarang rumah waktu menang kon sedang baik wanti-wanti tingkat ngomong sampai itu kamu ya kowe itu kamu buat mulai sangkau ini tak boleh dibutuhkan sebelum gampangan di pulau tinggal namun sabus seperti marah dulu kepingin sangat basis itu saya pun tadi cerita kasut setelah gampangan itu terus sampai kita terus saking gampang kamu satu tahun pulau nyuwun pamit sama
Ini murah bisa lah, dek kue baik. Lupa ke sultan, yuk. Aku ki bawa nenek gembos ning pasar nenek tempe semakin. Yo, nek orang wis bocok lho. Sing kandang sing mbok lho. Iya nek kowe ngene ora geni waktu yo pamane. Ya mel, cek tau ini cek wis. Zaman wong dadi Bapak kondangan itu tegese simbol iki urian mboten waras. ya bapakku yo ora patek ora patek. Dadi umpama kowe iki main ora panas monggo. Ora turun. Ayo kancan kula yo jalan Bapak. Ranggon aku pacam wong bakul. Bapak ki angel. Wis kok bakone kok tak kene. Kayak tak punya barang gitu sama di bolane. Oh kula mau kanyang bakok gewol. Iya gimana kita Yuminep. Wah, bae bakune. bakane bakal wis Kon kontak kabeh kok. Angge bakune. Angge. Suara. Suwe iki kula karo golek kakang utara sampe kula ning pasar mene ya disusul. Iya lah disusul. Mari kita akan membawa ke pundi. Utara. Kakangmu utara lagi. Arab sawah iso. Iya. Mesti mau sampe ning tua-tua gedong aku sih lho. Kula wis golek ning sawah nanti liwati galengan nanti kejutan barang kula. Sialana tentuan bisa. Oh, nek ngono ning sawah bisa. Pak, orang sama aku sih ngoten lho. Kakang kesana tok. Ora. Ora aja jadi ngene kae aku ngerti kok beda wong lanang kae panjenengan blogger. Golek kowe to. Sik pasar golek ngerti. Kasulak ngene. Wong akak. Udah ngeyel kaya ngono iki ora meneh. Malah golek gawean ya kula dijak lho ben ngerti kula. Kadyan kula wong wedok, nek ngerti gawean kok yo besok penake bapak kan sibo. Tuan ratu ning negara kono lah nek terus kowe regal ora nggih. Tuh mantal nggih. Lah yo mestine kamu kok Yen kula orang kecil to. Kan nek omah nduk kowe ora sanding karo kakak. Oh, aku ora sanding karo orang. Kula tak nyusul mawon ya. Aku nanti kok tanam kok. kowe nek iso ngajaki bapak harus Alah bapak sing kok dikancani padu wae kok ora. wis to. Ngomoke kula sebelah kan aku sono. Bapak kali simbok nek ora kali iki ra pakai sini. Kula boleh bentar bae.